Walale awake kok malah ra penak to, kok yo ket mau beler wae, rewel nangis wae. Yo tak gone puskesmas kono yo. Ora ndek duit iki. Pake lho isih golek duit kae ning kono ora balik-balik. Alhamdulillah akhirnya tekan juga. Aduh. Yo, kartunya lali ra tak gawa. Ketinggalan ngomah. Wis mlakune adoh eram. Wis lah. Paling bayar 5.000 lah, ra apa-apa lah yuk lah. Ayo Dek tak periksake Dek. Buka ora ya, puskesmase. Ora buka yo sia-sia aku wis mlaku adoh. Oh, kuwi anak petugase. Oh. Kula nuwun. Monggo. Mbak, Ya, silakan duduk, Bu. Enak apa, Bu? mau periksa ini, Mbak. Badannya nggak enak. Daftar dhisik. Bawa kartu iki enggak? Nggak eneng kartunya, tak golek nggak ketemu, ilang kartunya. Walah, Bu, sampean ki yo teledor. Nek wis enek iki ya digawa terus. Nek enggak enek ya enggak iso periksa sampean. Terus aku nggak iso diperiksa, Bu. Iki awake wis ra penak, Bu. Ya enggak iso, digoleki dhisik ning omah. Terus tak golek nggak ketemu. Ya digoleki sing tenanan to, Bu. Wong goleki ra tenanan. Enggak iso nek enggak enek kartu iki. Engko nek kartune wis didaftarne tersimpen, sampean periksane gratis terus. Mimi, Bu, minta Mimi, Bu, boleh. Enggak iso, Bu. Njaluk siji. Goleki dhisik kartune engko balik rene neh. Tak golek nggak enek, Bu. Iki blok tak Makane aja teledor. Kayak ngono men to, Bu. Mbok diperiksa lho, Bu. Didata anakku, Bu. Mbok mesakne ngono lho aku Ya sampean kudune kartune iki sing mau ya, digoleki dhisik engko gek balik rene meneh. Baru kok iso tak daftarne, sampean periksa terus gratis. Tak goleki ra enek, Bu. Digoleki dhisik jajal. Walah, Bu, ya mbok dimesake to, Bu. Bu anakku, Bu. Masakne piye wong kartune ora enek kok periksa? Ya yo kayak obat ngono, Bu, kan. Enggak iso, Mbak, enggak iso. Ya Allah, Bu, tegel men to, Bu. Nang, Bu, jalan obat wae, Bu. Ora iso, Mbak. Sampeyan kok ngeyel to, digoleki dhisik lho. Mimi, aku ada lho Bu rono rene ya mbok dikeki to, Bu. Mbak sampeyan nek ngengkel-ngengkel kok nganu sih? Enggak percaya. Mbok njaluk wedange Bu, anakku njaluk ngombe lho, Bu. Ya Allah, Bu, kok sampean kok kaya ngono men, Bu. Bu. Iya, aku wong kere, Bu, ora duwe wong miskin, Bu. Wajar aku dikaya ngene, Bu. Yo alah nolongsone iki piye to? Kok kaya ngene men to, Dik. Dik kene, Dik. Yuk balik neh yuk. Digoleki kartune ning endi yuk? Duh, kesel ya aku. Alhamdulillah kartunya ketemu karena dikok ngombe. Kula nuwun. Bu, aku Monggo. balik meneh, Bu. Heeh, piye Mbak? Enak apa? Iki ketemu kartunya, Bu. Ya. Kesel aku. Mbak, iki enggak iso. Lah jare kan nggo kartunya saiki tak gawa enggak iso. Iki untuk kartu nggo periksa nang puskes, Mbak. Iki ki lho kartune sampean nang rumah sakit wis anake sampean biyen tau dirawat kok iso digawa rene lho. Salah kuwi. Salah to. Lah sampean ki prayo baca lho, Mbak. Ya Allah, Enggak iso Mbak. maca, Bu. Enggak iso, Mbak. Ya lah, Bu, aku bayar-bayari mau gelem, Bu, ra apa-apa, Bu. Enggak iso, Mbak. Ya wis lah. Tak gone nganu wae nang apotik, tekone ning apotik. Ya wis periksane kono ning apotik. Wong kok kaya nemen-nemen lho, Mbak, sampean ki pengen tak tandake nduran sampean ki engko. Lah andakne kono ndurane sapa? Delokno wae ya. Aja peh aku wong kere, Bu, mbok anakne, Bu. Alah, Mbok Ben, sapa ndurane? Hari iki jadwalnya Mbak Ni utuh ya sing nunggu ya. Soalnya aku nek kambil liyan iki enggak patek serak sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kowe Tanit. Reksa, Reksane lah bojomu gak ngeterne. bojoku jeneng kantor. Walah, bojomu sibuk terus lho. Heeh. Isih hamil muda ki mbok yo sing romantis ngono lho. Wis enggak apa-apa lah, Dek sing golek duit. Wingi isih 4 minggu yo. Iya. Makanya saiki pengen ngerti ngono kan. Iya di USG sih, Mbak, pengen ndelok. Iya, sing dhisik daftar dhisik ya. Heeh. Umure pira, Nit? Umure 20. Bojomu jenenge sapa ta? Agus apa sih? Agus Hermawan. Iya. Umure pira? Kayaknya aku enggak nggo kartu deh, Mbak. Alah enggak apa-apa, wis langsung daftar wae. Enggak nggo kartu ki enggak apa-apa lho, Nit. Oh, enek kok iki. Alah, wis pengen lah. Umure pira, Agus? Umure 30. Mbak, emang ini apa jenenge hamil tua ki emang harus berhubungan terus toh? Oh iya bener kuwi Nit. Bener nek hamil tua, tapi nek hamil muda ngene kan sering-sering. Nggak Enggak oleh, oleh. Aja. Dia kayak ngombe banyu putih Nit, ngombe dhisik Aku Nit. njaluk Ya banyu ben sehat, makan sayuran. Kowe pengen anak lanang apa wedok? Wis basing, Mbak, arep Iyalah, lanang sing apa penting wedok. sehat. Sing penting lancar kabeh. Pokoknya mangan sayur-sayuran, daging ngono ya Nit. Kene Nit, tak periksa Nit di USG ta? Kene. Piye ki aku turu? Turu ngadep rene, engko didelok saka kene. Kok enggak ketok layare? Ya engko Oh, ketok. enggak ketok rong juret ke.
Oke, jangan Ki. Sebelum ketok. Harus pencet keyboardnya ya. Ki ngaletnya. Mbak piye? Kok urung ketok piye ning kono ne? Sik ta. Piye tok oke ganggu wae. Kalau nih kayak ketok sak cambah to. Oh, heeh, cek cuwili ya, Mbak ya. Ya ketok to. Ngerti ra kowe kayak ki lho detak jantungnya krungu kowe. Oh, heeh. Eh, Iku kok koyoke kok enek sing kenduk-kenduk ngono ya kuwi. lah ya kuwi, dek iki sik sak cambah sehat bayimu Oh, iki. alhamdulillah. Nek jenis kelamin rong ketok iki, jek 8 minggu. Diombe banyune ben oke ngombe banyu putih, sayuran, daging. Saya tak cukupnya obatnya vitaminnya ya. Mbokan sampean jadwale untuk hari iki lho, Mbak. Oh, aku nak tiap hari iki nih, hari Senin. Aku pasti enek. Hari Rebo, Jumat, Sabtu aku gak enek. Itu kan setengah hari. Ini kok diombe ya vitaminnya, dan madang. Dijogo, isi anyaran nih. Gak usah ngangkat-ngangkat berat, pokoknya ngangkat bojomu wae. Berarti kan anu kan nek hamil tua kan harus berhubungan terus ngono kan? Ya iku sesuk tahun kowe iki wis mikirne kuwi to. Ya, Iya, piye, ben bayine Mbak? normal, penak metune penak cerot ngono Berarti nih. kan anggar wis hamil tua iki bojoku tak ning omah terus. Iya, ya kan ning omah to. Nah iki aja berhubungan dhisik sik muda. Ya, makasih ya, Mbak. Iya ya. Nelpon wae ya, nek apa-apa ya. Oh, iya ya, Mbak, ya. Alhamdulillah kandunganku sehat. Roh, Nit kangen di Nit. kok puskes, Roh? Ngapa nih Bukas? Iki lho periksa kandungan. Oh, meteng toh. Ya, alhamdulillah kan jangkatan. Walah, piye dilayani ora mau. Iya, lah anakmu ning ndi, Roh? Anakku turu. Walah turu. Kayak dilayani karo nganu kayak mau bidane kayak mau. Iya, lagi aku digawani obat. Lah kok penak men lah anakku lho ora ono ora dilayani aku mau. Oh ya mbok soalnya aku nggak ngerti karena aku mungkin nek dilayani kan karena aku kenal ambek petugasnya. Oh alah ngono to. Oh ya wis Nit. Oh, pantesan aku nggak dilayani. Aku mau ora duwe, anak wong miskin, wajar Nit kan. Wong sugih. Oh alah, wis tak laporke anu kowe Pak Dokter. Pak Dokter enak apa ora ya? Harus laporan iki. Pak Dokter. Pak, Ditutupi. Pak Dokter. Oh, ya ora piye, Ro? Arep laporan aku Pak Dokter. Lapor piye? Anu karo sustermu aku nggak nggak dilayani. Gak dilayani piye Ya maksudnya? nggak dilayani karena nganu ora di kartu ini lah nggak dilayani nggak kayak obat, jaluk ngombe nggak dikei kayak mau. Kira nunit kayak mau teko dilayani kayak obat. Bedanya apa? Apa kan aku wong nganu wong miskin ra duwe ra Oh, dilayani. enggak ngono, Ro. Enggak boleh gitu. Saiki terus kowe ning nggon anu ngopo meriksane sapa? Anakku awake ra penak sidane tak gawa ning anu. Apa otik anakku kayak mau sidane nggak sida njaluk obat ning kene aku. Tak dilayani aku kok kayak ketus banget meneh perawate. Wis Ro, kowe saiki balik oh. Ya, Tak urusane kabeh iki. ya. Ya wis Pak, tak balik. Oh. Kurang ajar emang sini-sini ya. Kurang ajar tenan iki. Selamat siang. Siang Pak, Pak Dokter. Kak hari ini ganteng tenan Pak, Pak. Kan dulu Pak. Teko omah. Enggak anu Pak, enggak jat mau praktek ning ngono. Mbul genjik. Ora nek praktek-praktekan. Lah ngopo? Aku ki menarte kok. Kayak mau enek jarene wong priksa rene atas nama Munaro. Ning nggon kene enggak dilayani. Aduh Pak. Ya dek iki enggak nggawa kartu Pak. Apa masalahe nggo kertu enggak nggo kertu ki apa masalahe? Ya kan enek kartu penak peksone langsung tokokene langsung metu. Lah tapi posisi anake lho ijik mriyang kaya ngono, kok ya mentolo men. ya kan peraturan kok kene to Pak. Tapi yo nek ndelokne posisi bocah mriyang kaya ngono ya harus duwe rasa melas to. Ya harusnya mematuhi peraturan lah Pak. Boleh kita mematuhi peraturan, tapi lihat kondisinya. Kondisi ini didelok posisi. Uang posisi sekarat nek murar ngetutne peraturan, ya sulak bongko pasiene. Ya piye sih Pak sampean iki? Ya kan aku manut aturan. Dek wae sing trader. Ora pas nek kaya ngene iki. Aja mbok ulang-ulang meneh kaya ngene iki ngisin-ngisini. Ya Pak. Maaf ya Pak ya. Urung gawe isin tok puskesmas Konoha. Selama iki lho puskesmas Konoha iki.
terpandang apik gara-gara kowe wis sing gawe elek. Temen sih Pak Trenggiling galak banget. Keramat ah. Mending aku cek tugasku dhewe. Tugasnya akan banget.